Sugeng dalu Kang Mas Ki Brimob. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Sukiman. Wah, luar biasa Kang Mas Kangko sami Raharjo. Nggih, rawuh dika. Nggih, pinanggih wilujeng. Nggih, monggo paring dawuh dhateng kanca-kanca. Mas Bodot. Sedaya. Mas Bodot, ndak rene tak kenane karo ibumu sing anyar kalone. Sing endi? Nggih, enten. Mbak Manto. Nggih. Nggih, anu mawon bae. Rawuh kala menapa Kang Mas Brimob? Oh, kula. Nggih. Kula niku pancen anu Sluman-slumun. Sluman-slumun ngendi nggon elek wayang ya kula parani. Nah, luar biasa. Pokoke kula niku saking bungahe. Gandeng ketua Pepadi Sragen niku sing kapatah panjenengan, kula ya rada ayem, kula ya melu seneng, tur ya kula rada enteng. Sebabipun? Sebabipun ingkang sepindah panjenengan niku sampun mpun napa nggih, sedaya seniman niku mpun pirsa nek panjenengan menika besanipun almarhum Ki Haji Kondang Sutrisno. Hubunganipun nek jenengan mboten saged nglanjutke panjenengane Pak Kondang ya eman-eman. Dasaripun panjenengan kagungan perusahaan yang besar. Saya minta seperti Pak Kondang paling tidak 20% untuk Pepadi Sragen, ya toh, Ndang? Perusahaan di. Lah kira. Nggih. Mboten Pak Sukiman sing baku menika pokoke nderek muji, nderek donga kula estu nderek remen, Mas. Panjenengan dados ketua Pepadi menika pun trep wis ora usah dadi bupati ku apa dadi bupati. Tepuk tangan. Oh, tepuk tangan. Kira. Udanganipun muga-muga anu Pak Sukiman nggih. Nggih. Kadang-kadang pepunden-pepunden kula sedaya dalang Sragen menika saya rukun. Amin. Umpama enek sing edan salah siji kaya Butut pun lumrah. Oh. Iku pun biasa nggih napa kemawon pun biasa nggih to. Pokoke niki sabubare niki mugi-mugi dalang-dalang Sragen kompak wayangan. Wayangan terus lho Pak Sukiman, pokoke kula pantau. Nek kira-kira panjenengan ora sanggup nggih. Mundur. Mboten mundur. Nggih, sukses nggih Pak Sukiman. Amin. Nggih, sak kiat-kiat kula mangke tak nderek rencang-rencang. Nggih. Pun niki enten Mas Kangko. Kang Mas Kangko, Jobi Kang Mas Kangko. Nggih. Namung milih pengendikaipun Mas Brimob nderek bingah bilih Bapak Kang Asto dados Ketua Pepadi Kabupaten Sragen. Kula malah badhe niru mriki dalang Sragen sing sepuh, sing anom, sing cilik, balita, sing pun masem. Sami kemal dados tunggal. Tepuk tangan rumiyin untuk Pepadi Sragen. Nggih, namung menika saged kula aturaken Pak, kula badhe niru Kabupaten Sragen. Awit Karanganyar nggih posisinipun. Nuwun sewu mboten niru sanggit kula, Pak. Nggih, niru, Pak. Niki lek kula niru Mas Yoyo. Iya. Nggih. Amargi nggih Kabupaten Karanganyar ugi badhe ngawontenaken musda supados wonten pimpinan ingkang kados Pak Sukiman ingkang peduli lan kersa ngayomi, membiayai dan lain sebagainya untuk pedalangan di Kabupaten Sragen. Nggih, menika ingkang saged kula aturaken sekalian promosi menjang dalu. Menjang dalu tanggal 12. Kebetulan kula dipun patah kalian kanca-kanca Joglo Mas, tapi rudal Joglo Mas, rukun dalang Jogja Solo Banyumas. Kapure ngajangi kalian kanca-kanca pentas 30 dalang wonten ing Sanggar Dwija Laras Indonesia. Saking Solo wonten sedasa